فاتحة أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله. Kok sepi nanti kabeh areke? Areke nanti kabeh. Sing anyar-anyar wis nduwe kitab. Disiapno kitab. Kon nyiapno Pak Habib kan hubungi. Wis pokoke padha belajare. Ya, ini masih pertemuan pertama setelah kita libur Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin ya. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi. Koyok-koyok wingi akhir Ramadan koyok gak iso kumpul maneh aku. Awak ndak pati sehat, alhamdulillah sekarang sudah sehat, mudah-mudahan semuanya sehat ya. Semuanya panjang umur ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Menangi Ramadan maneh kados Ramadan sing liwat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babula al-amilati amalaina. Iku utawi kibab nerangakenlah al-amilati kang beramal lopola amala inna kelawan koyok amale inna sing disebut la linafil jinsi langsung nengkene babula utawi bab nerangakenlah dan yang imbriti ditambah al-alati ya'malu amala inna bab la yang beramal sebagaimana inna yakni lanya itu linafil jinsi iyalah meruah sopo siro annala ing sak temenila ikutan sibu nasopa kenopola anna kiroti ing piro piro isim nakiro iyalah meruah siro annala ing sak temenila ikutan sibuna sokakena pola anakiroti ing nakiroti maful be diwaca nasob malam nasobe kas jama muanas ya nakiroti ing piro piro isim nakiro bigoiri tanwinin kelawan tanpa tanwin. Ana syarate idza ba syarat nalikane ketemu. Apola le maca disukun idza ba syarat nalikane ketemu apola annakirata ing isim nakira. Lah iki isim mufrad. Nasabe fathah. Le diwasalno idza ba syaratin nakirata. Ah iku dikasoti di harakati kasra itu kok ora diwasalno. Walam tata karor lan ora bolak balik walam tata karor lan ora bolak balik opo la nawula rojula ora ana jinise lanang iku fitar yang dalam oma failam tu bashir lamun ora ketemu opo la ha ing nagiroh fa ilam tu bashir lamun ora ketemu apa la ha ing nagiroh wajaba mongko kecim wajaba mongko wajib apa arrafu rafa ditambah wa wajaba lan yo wajib apa takraru la bolan balenila wajib balan wajib apa takrarula balan balenila nahwu la fitari yorano iku ing dalem oma iki sing dipisah rajulun utawi lanang iki sing dipisah antara la mbek isime orano iku ing dalem dar oma rajulun te rajul walam ra'atun nan ora wadon titik tak terangno dhisik. Jadi la di sini beramal seperti apa? Inna. Inna itu amalnya apa?
menasobkan isim, merofakan khobar. Otomatis setelah ini juga menasobkan isim, merofakan khobar. Tapi ono syaratnya isim ambek khobar itu kudu rupa isim nakira, gak oleh isim ma'rifat. Coba la rajula hadirun, la rajula ora ana jinise lanang iku hadirun lho. Rajula diwaca nasab kale tanwin mabni memang hadirun dari khobare la tansibul isma wa tarfaul khobar. Sudah menetapi syarat apa itu la ambek isime jejer la rajula. Terus isime ambek khobare kudu padha isim nakirae. Isime kudu berupa isim nakira. Terus diterangno lale tidak ketemu, gak jejer. Ya, dipisah gampangane, maka wajib rofa dan la wajib dibalan-baleni. La fiha gaulun. Iku nang Quran, la fiha gaulun walahum anha yunzafun. La dengan isimnya dipisah fiha, jar majrur. Dan nang kene contone la fidari male rajulun, bukan rajulan. Kenapa antara la dengan rajul sudah dipisah oleh jar majrur fidari? Kemudian diulangi la rajula fidari walam ro'atun. Nah ini diulang-ulang. Jare imriti wingi wa hukmula ka hukmi inna fil amal fansib biha munakarun biha tasol mudhafan au musyabihal mudhafi kalahula mahadirin mukafi. Ya. Tansibu innal mutadas manakho. Es pokok ngamali la itu seperti la linafil jinsi sekali lagi. Karena la itu ada dua, ada linafil jinsi, ada linafil wahid. La linafil wahid itu yang dinafikan satu, la rajulun ko iman, ngamali koyo laisa. Nang alfia yo. Ya. Kene la rajulun ko iman, kene la rajula ko imun. Apa bedane? Coba sisi. La rajula ko imun. Ikilah diarani nafil jinsi. Yang dinafikan itu semuanya. Sama sekali tidak ada lelaki yang hadir. La rajula hadirun. Sama sekali blas karena wong lanang sing nang sing hadir. Jadi yang nafil jinsi yang dinafikan semuanya. Dan di situ beramal seperti inna. Jadi gak kena diucapno la rajula hadirun bal rajulani, iku gak kena. Katanya sudah dihabiskan semuanya kok. Siji la rajulun hadiron ngamali kaya laisa, laisa iku dulurnya si dulure sapa? Kana. Berarti tarfaul isma wa tansibul khobar. Nanti yang dinafikan itu satu. La rajulun ora ana sapa lanang siji iku hadiron. Yang dinafikan satu. Kene diucapkan la rajulun hadiron bal rajulani kene. Karena yang dinafikan satu. Pokok bedane amale la linafil jinsi kaya inna, la linafil wahid kaya laisa. Terus la linafil wahid yang dihilangkan dinafikan itu satu. Dan jinsi itu semuanya. Ya. Imalalaisa umilat maduna in ma'abakon nafi wa tartibin zukin niku lanang alfiah. Ma ono la ono ma ono lata sing amal kaya laisa ono syarate. Wis. Selanjutnya fa illam tubashir. Lamun ora ketemu apa la? Iyo. Fa in takarrarat lamun bolak-balik apa la? Jaza mongko menang apa imalu ngamalaken la wa ilghauha lan nganggurakan la. Fa in takarrarat lamun bolak-balik apa la? Wis. Jaza mongko menang apa imalu ngamalaken la wa ilghauha lan nganggurakan la. Iki contohnya fa in syi talamun karep sapa sira
Lamun karep sapa sira kulta mongko ngucap sira. Mongko ngucap sapa sira. Ngucap piye? Apalani fa'in takarorot lamun bola balik apa la jasa mengkonang apa imaluha ngamalakan la wa ilgo uhalan nganggurakan la fa'in syita mengko karep sopo siro kulta mengko ngucap siro ngucap la rojula fidari walam ro'ata ing ucapan la rojula fidari walam ro'ata iki sing diamal no. Manane la rajula ora ana jinise rajul. Ya manane wong lanang. Ora ana jinise rajul, ora ana jinise wong lanang iku fidar ing dalem omah walam ro'ata. Ta lan ora ana jinise wadon, ai fiha ing dalem dar. Sing nomor loro. Wa in syi dalamun karep sapa sira, kulta mongko ngucap sira. Tuh, saiki la rajula mana? Harokatnya nemu lho. Sing bener, sing kedua la rajulun, ya. Iki sing ilgo, ya. Harokati rofa. Kulta mongko ngucap sapa sira la rajulun. Ing ucapan la rajulun ila akhirih. La rajulun ora ana utawi rajul, dadi mutada wis rofa. Ilgo. Orang utai rojulun iku fidarin dalam roma walam roa tun tun lan ora wadun la itu syaratnya ngamal mang tidak mukaror. Kalau mukaror di sini ada dua wajah, boleh diamalkan boleh tidak diamalkan. Ilgo itu artinya tidak diamalkan. Coba la rojula fidari walam ro'ata iki lailah dibalan-balan itu la rojula fidari walam ro'ata maka kena diwoco la rojula fidari walam ro'ata kena la rojulun fidari walam ro'atun. Kenapa? Karena la itu kalau diulang boleh diamalkan seperti inna dan boleh diilgokkan, artinya diilgokkan wis dadi rofa dadi mutada. Timbul pertanyaan, lupa mutada kok isim nakiro rojulun? Gak apa-apa namu saweke kemasukan lanafi. Ya. Kan mutada itu kudu marifat. Boleh nakiro kalau ada musawek. Di antaranya musawek adalah didahului oleh nafi. Ya. Walaya juzul ibtida bin nakiro malam tufid ka inda zaitin amiro wa halfatam fikum. Fama khillun lana. Khilun itu mutada isim nakiro. Kok boleh? Jika iman nafi. Iki ya mutada isim nakiro. Karena ada la nafi. Ada musaweknya. Wes yang terakhir iku mang. Jadi la itu diulang. Boleh dua pilihan. Boleh diamalkan. Seperti inna. Boleh diilgokkan. Artinya diilgokno. Wes gak beramal kaya inna. Maka le jari mriti lakin idza takarrarat ajraitaha kada kafil imali au alghaitaha gitu mriti. Paham rek? Masa gak paham? Ya wis iki ngaji pemanasan iki sawangane kok kudu loyo napa. Wis ngaji pemanasan iki. Cukup ngaji hanya 15 menit ta iki, 10 menit iki. Wallahu alam. Wis, asalamualaikum.